Nggih, kula ajeng ngajak dhuwit jenengan. Eh, mboten, mboten, mboten. Mboten bercanda, Pak. Bercanda. Musik nut apa nang ngarani iki jenenge nganggo nganggo PK. Nggih. Yo kalah ya. Kalah. Aja ngono. Gusti Allah iki aja didisiki, ben disiki kersa. Apa ngerti aneh sing kesasar do kene? Oh, iki bapak karo ibuke sebel, Cah. Aku lho aku baru. Apa mata yo iki? Iya, Mas. Bapak emang sing muda jenengan nggih. Napa nek nonton sekarang film? Lagi teko mau ngojek. Oh, ngojek. Biasanya nggih gluk kalih kula. Hah? Pripun Pak kabare sehat Bapak? Alhamdulillah. Lah sampean nggih pripun? Alhamdulillah Pak. Wingi kula pun ngobrol kali Ibu. Oh gitu. Ya. Pun ngobrol kali Ibu sing bab Reva niku. Anten bab Reva iki anten bab nopo niku? Aning. Bab anu bab nembe per pendekatan Pak di segede ka pangapunten nek jasun ke Keladuk enten ngendika. Wong Reva kan. Pendekatan baru pendekatan sama si Ripa ngoten. Tapi saat durung Ripa sapa wae nu. Iki ceweknya banyak itu. Banyak iki ketok iki. Anak iku pun lumrahe wong lanang jenengan nggih ngetu nom-nomane. Iya ta. Pilih-pilih. Boten Pak, boten Mas nek untuk ke jenjang yang serius niku Mas tasih gereng tapi untuk perkenalan riyen ngoten. Oh, teman-teman. Mencari banyak pilihan mana yang cocok. Kuat juga. Dan nek ayah itu tinggal merestui tergantung anaknya. Tergantung Revan yang gitu. Iya iya nu. Kan ngaji. Oh emang aku makso. Gak boleh. Ini ngotot mungkin nek misalnya kula teng Bojonegoro mungkin nek minta ngotot kerjaan wonten Bojonegoro mungkin kula tak sowan. Nggih iki yo wayah RC-RC nduk kene. Artis ya niki. Iya ta? Kenjol? Kenjol. Aku lo gak ada perlawanan ya. Iya nek merene gak masalah, iki kan wayahe resik-resik ya. Resik-resik apa? Iya kan gede ya bare ini. Bare emang malah. Oh. Apa emang resik-resik? Ya bos sih. Ya mau mriki Pak kalau dari kresek gitu kan. Boten kleset malah. Ya sih. Kok jadi kresek sih lah resik iki lah kono sing jek rusak. Krungu tuh gak tau jasmu. Iya paham gak sih? Krungu Jer iki lho. Bersih ini kotoran ya, situ. Boten nanggen kula sing bawah pun bersih. Oh ini. Mas sing bawah sini lho nang ngene jenengan kan bapake reget. Yo iki. Mare mabok. 36. Alah bro. Bro kompak bro, all in repa. All in repa. Bapak ya sembrono dibayar dengan. Sembrono lah kono modele yo wis anak buahe wakeh kok yo kene yo keteteran to. Ento. Lah kira mengke sing ngambet jenengan mesti mertua kali Mbak Repa mengke sing ngatur keuangan jasa. Yo iki berusaha. Dia masih berusaha nih. Ngatur apa wi? Saya ngatur keuangan paling kayak gaya nih lu. Tapi saya kan bisa itu Pak Niko. Putri ini jangan sumpah mau masuk. Masuk iya masuk. Kok gak pernah tahan. Jelas so. Kalau anak nu gaya nih lo nyanyi noai. Suaramu kan rontok mayat. Rontok mayat gaya macam. Awas diri penilaian bro. Pasti apa dengar aja. Api tentu ya, tapi kan jauh rontok kan kita jelas subur tuh, jelas subur tuh bro. Ini artis. Artis kondang kok. Sing nonton sewu yo kok ya gugus nang. Yo nyanyi iklo. Rep, ya pak. Rep. Helm. Pakmu senarnya mam papat lah. Mam. Mam lo. Kenjual makasih lu perusahaan ini lo. Arah-arah ini lo
Agil merene ngelawan kon jasune sing wis kadungan nganti lawan to bro. Kono rodok sungkan karo ayah. Apik iki makasih. Iki jasune asline arek mananu? Asli orang yang ingin me Boleh. Usaha ini Tapi yo kabeh yo tergantung Allah to, Bro. Allah, Bro. Wong tua itu tinggal gampangane anu. Apa lo? Ki lu ngomong apa sih paham, boleh? Paham. Oh, boleh. Tapi kok undang iki di Bro YouTube. Sembrono arek iki. Ora, wong-wong maksudnya Dek di ngono bos. Oh, gak sing delok. Oh, gak winginan iku nemu videone live di record cacah di grup YouTube. Ayah ngoten kuwi. Tasa ngoten no. Aku ora siap le bro dadi artis. Enggak yo. Jenengan sing artis, Pak. Sing artis tetep anake sanes jenengan. Jenengan pun apa ngungkang mawon wonten kali Bu. Ora koyo Jasun noe. Eh bro, Jasun mbok menangi piye to, Bro? Nggih mboten napa-napa. Nggih pun ngoten Pak, sehat-sehat nggih Pak ya. Oke, Jasun salam kenal. Oke, salam kenal juga Pak. Dadah sayang. Berusaha iki. Berusaha. Boleh. Ora ngalih sik to Pak, aku tak mesra-mesraan Pak. Oke, kokone. Oke, kokone. Kokone. Ora gelem ngalah kok salah. Ora gelem ngalah kok. Ora gelem ngalah kok. Wong kok ora. Ora sungkan. Piye kok ora ngalah sih rusuh-rusuh. Wong kok ora sungkan karo wong tuwek. Kok ora sungkan karo. Eh, ya rusuh kuwi iki sapone ngono. Ya dadi kok ora ngalah dhewe dhewe anu dhe. Siap. Siap. Tapi request lagu Pak. Lek lu kon nyanyi kan mengko ora gelem kok. Ora gelem nyanyi mahal ta bayaran. Oh ngono, ngono, ngono. Oh ngono. Jaluk ngergani. Jaluk ngergani. Ngene. Piye piye piye? Piye Mas Jasun? Kamu ikut ngalih. Tak pengen ya aning bapake sampe nang maturmu, kok tirstu itu ora. Nggih, nuwun sewu Pak, niki gandenge ajeng Repa sing ngobrol serius kali kula nggih. Jenengan mang minggat. Nah. Kopi itu sapa nu, rene ngayahi ora sah to. Maksudnya kita mau dolan Pak, soan dolan. Aja ngobrol-ngobrol. Tambah bahaya nu berdua. Boten-boten kula ngajak rencang kok. Rencange kathah, saya setuju. Ora ketok kok. Ya ora percaya iki. Boten repot. Trending. Lho, typing-e kok yo rabi bereng ya? Typing-e rabi-rabi. Karo mertua sungkem saya. Bu, eh, sisan kamu lebur yang kamera, sisan. Ayo, Bu, Rene, Bu. Nuduk, kaya. Iya, nu sungkem, nu. Ngarep wong tuwa, nu. Ngawur, Bu. Malah, gara, iya, saru, Pak. Bu. Bu. Bu, eh, cepetan, Riki, lo. Ayo, diserah. Bu, Pak, ini kumpul, dan gak dipuk-puk, Bu. Ampun, ngurusin, Carnom. Cah iki ora sarei cah iki senengane berdua kok. Ora sarei. Ora sarei iki bojone wong tuwek to. Ora sarei. Ora sarei ngajak iki ora iki ora ora. Ora ora iki ora ora gak lain iki. Aku sarei. Eh, ora iki ora. Jar. Gaya cah iki dhewe ditanu di solo dhewe iki. Diculno iki. Modele iki solo dhewe. Besok konser di Jepara. Oh, kamu besok konser di Jepara. Mau iki. Belone aku to dhewe to gak belo aku to dhewe. Kawal yo kawal bro kawal. Piye piye? Aji. Dilonen aku lho. Yo piye to yo? Oleh. Iki Pak kowe. Ya mesti biru. Ah! Tasik tas. Kok lebih ngono le kan. Lebay jare. Si gagah to bro, kok jerit kok sok. Garangan Pak yo. Yo ye. Iya garangan. Astagfirullah. Iya toh ya Allah, lindungilah anakku dari gadangan bro. Lindungilah. Jogo netizen, oke bro, jogo bro. Jasun bu yo. Halo, wes. Wes. Udah berjasa, udah ngomong. Nah, ya mau pikir yang masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga di malam yang berbahagia ini ya kok langsung sah. Komen kok sah. Ya, aku pengen gabung mriku, Bu, sajake seru. Ayo. Kesini yo. Lah kok pagi. Jenengan kok ada yang resek. Lah kok tapinge kok nyambi sapa kuwi ucul, Dren? Apa ngopo iki? Lah iku tapinge ngono. Kul huele. Ayo dilanjutkan nih omong apa omong apa mau? Iya, pikir. Alhamdulillah pembukaan sih. Pembukaan sih. Alhamdulillah sekolah nyawang putrinya jenengan nih ya Allah tersem-sem. Nah, oh kok ini neng perjuangan kono ngomongnya ngono neng. Dasar. Boten bu. Perjuangannya kes. Boten salah bu maksudnya. Boten salah. Pak jenengan boten salah pak gue. Nek ngomong aja mbek guyu to, kaya omong ngoprok-ngoprok ya. Suarane kaken tribel, Bro. Oh iya, suarane terlalu kapi ya, suara asli. Suara asli, Bu. Biasane dikai ku. Suara cilik. Iki mun suara asli, Bu. Oh, nah, ya sori. Biasane. Wes sing jelas ngomong ayo tanggalkan. Komene. Ojo ngono to bro komene. Cakino sulihah lho, saleh lho. Saleh ya. Semoga dapat jodoh yang sulihah. Amin. Suarane tambah cilik. Cilik. Oh, dikene. Ojo gawe ngono suaramu gak jelas. Nah, Bu. Ya. Ngono kan ketokne cowok lah. Ketokne cowok. Ayo ngomong. Darah ke Bojonegoro terang sam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tak tunggu, tak beliau pitik. Assalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin. Kena mental udah sundere. Masuk mentalnya kena, kenapa kok kena? Kok meneng aja sih? Apa jenre mau apa ini laporan? Oh. Kali tidu mas Bojonegoro terang sam. Nyanyi, kono ahli nyanyi ya. Jason mampeng papa. Lembun. Iya tuh. Iya tuh. Nyanyi yo. Kono Jeporo itu. Jepara bu nggak ada gitar di sini bu. Lagi di Jepara nyambut damel bu, nyambut damelnya gak ingetan iki bu, melencong-melencong turut bundi-bundi. Enak no, seperti kan cuan, halal juga. Masya Allah. Semoga rezekine Kak Jasu nular ya. Amin. Disyukuri ya. Yang penting kamu selalu support aku harus selalu menyayangimu. Support no. Support no. Lalu support no. Iya no. Lagunya apa no biasanya ikan-ikan. Gak usah gitar nyanyi yo, ditunggu yo. Boten paget bune boten enten musike mengke lucu. Iku barengan. Pakai HP-ne sampean. Lagune napa, Bu? Ya kan aja sih biasanya kan hebat nek suruh. Aku tak isak sih ya, aku rong isak ya bro. Iya bu, pak. Aku juga. Aku juga pamit ya, aku tak belakang dulu ya. Terus bu sehat-sehat ya bu, sampai bertemu nanti. Semangat Kak Jasun kerjanya ya. Ya, semangat bu. Oh nambe ibu ngono, nambe ayahku ngale. Kosong 08 gih, bayai.
piye gak krungu? 08. Kita tinggal mata mesua. Iki gak ganggu ta menawa peles be uang? Enggak. Semuanya yang sama kamu gak akan pernah ganggu kehidupanku. Oh. 08. Apa? Sopo? Mas Andrea. Iya. Ya udah ya, nanti kirim di DM ya. Iya, aku orang di fallback. Sudah ada fallback. Oh, iya. Oke, terima kasih ya. Kirim DM ya. Hah? Kirim DM. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dikirim yang ringan-ringan.